panen cabai lagi nih teman-teman. Nah, kali ini saya mengunduh cabai. Nah, kayak gini lur. Iki, nyeneng no ya toh. Makane lah. Nah, ditaruh di timba koyo kuwi. Nah, ini lur. Ini kalau gak segera diunduh bahaya. Bahaya. Ono sing njoko nggak pasan. Nah, kayak ini lur. Caranya manen simpel. Duwike tapi, ya toh. Nah, ini lur. Ini. Panen cabai itu enak ini nih. Nah, pagi-pagi ya, mari ngopi, kemudian kita ke ladang ya di kebun. Nah, manen cabai lah kayak gini. Nah, kayak gini. Nah, abang-abang itu kayak lipene Ayu Ting Ting, gitu. Nah, terus taruh di sini. Nah, ini lor. Yes. Lihat lagi ke sini. Nah, ini lor. Lah sing rodok dhuwur kok nggawe tangga lur. Iko ngono lah, iko tanggane di sana. Tapi dhewe sik wedi sing cendek-cendek sik. Nah, gini. Nah, kayak gitu lur. Nah, kayak gini. Nah, jadi asik lur buat kegiatan sehari-hari ini nanam cabai iki asik. Karena iso ngilangi stres-stres itu pas penggawean utama gak enak selagi sepi. Jadi manen cabai yang agak semuruh kuning-kuning ini boleh lur diambil karena untuk engko ben tambah akeh gitu ya. Nah, ini. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi seperti ini. Inilah cabai nantinya akan dikeringkan melalui proses digodok dulu. Digodok dhisik. Kemudian nanti dikeringkan lor ya. Kenapa sih kok digodok dhisik dimasak dulu, digodok dulu biar apa? Biar proses pengeringannya nanti cepat gitu ya. Abang-abang lur. Ini uang ini lur, cuan ini. Ya, ketimbang ngakmu ngomongin Suryo dan kawan-kawan nih ya. Sing katanya kelambi oren nih. Mending ngunduh cabai bareng aku ya toh. Oke. Kayak gini. Lur lho iku. Nah, kayak gini. Nah, ditaruh lagi di timba sakmono. Penak-penak apa Pak? Gitu. Ini tapi anu lur, ini agak mulai sudo uwohnya. Apa harus tak berkurang lur karena musim kemarau. Baru ada hujan 2 hari ini. Jadi saya ini rodok kemarau. Nah, kayak gini. Nah, ini lur. Kita petik cabenya. Nah, ini. Nah, ini. Iki rodok gembel lur. Rodok apa? Gembel iki apa bahasa Indonesia lur? Rodok wakeh woy. Nah, kayak gini. Nah, ini kita taruh di sini. Nah, ini nanti kalau tinggi kita pakai ini. Pakai ondo, tangga. Cari wong Jawa iku tangga iku ondo lur. Ondo. Mbok kok iso ondo ya ora ngerti aku. Penting gak ngondol. Nah, ini. Ceblok lur. Eman-eman diringkesi. Iki duduk cabai sayur lho, yo gak kena disambel. Jadi iki digawe apa ya? Mungkin digawe jamu atau digawe apa ngono. Nah, ini. Gitu, mari ngopi ning Tegalan ngunduh cabai ya. Mantap. Meneh ana purele. Tambah mantap lur. Kakak lur guyon. Nah, ini
iki 8 menit. 8 menit ae lur ya, cok suwi-suwi lah. Suwi-suwi bosen lur ya. Aku ndek kene mbek iki mbek kancaku. Serongkopan kok ninja lur. Nah, iko. Iko. Buru. Iki ngene lho. Iki tapeke sing rada abang-abang tok soalnya wedi kliru lur. Nah, ini lur. Jadi lho niki. Ayo makane sing duwe lahan kosong ya ketimbang 2 tahun gak mbok garap iku nanti ya ana sing laporan disita pemerintah kapok. Iki tandur ana cabe iki lho sing mumpung lagi viral ya to. Hasilnya cuane akeh. Ini lho. Nah. Seneng kamu lek wis nandur cabe iki ya, mari ngono urip. Mari ngono iso nguwoh ngene iki panen. Seneng lho, Lur. Nah, ini lur, cek lur, balik nang rene ana sing keri lur. Diseneni juragane kalau sampai keri. Soalnya kene buruh lur. Balik ning Surabaya ta, di Sudo pekerjaane. Yes, kehidupan. Jadi kehidupan dia kayak gini ki. Kadang yang ngunduh cabe, kadang ya aman kalau lur selama ini ki gak ono pencurian cabe ndek pohon iki gak ono. Ngomong. Tapi ono sing nyolong cabe ndek pohon. Sawah, bagus yo. Iya, karang ndek sawah. Saran lur ya lek nandur cabe ki aja ndek sawah. Kira-kira cedhok omah karena saking larange regone ki lur ya. Sampai ono sing mentolo apa ya nyolong. Menyuri. Jadi dicuri. Oh, ndek kene iki ya jual bibit cabe. Mas Gunawan iki ya dodol bibit cabe lur. Jadi sampean lek sing nandur iku pengen beli bibit cabenya itu ndek Mas Gunawan ini juga ada, yaitu harganya 5.000 dijamin super wes bibite. 5.000 itu per batang. Di mana tempatnya sama ndek Desa Karangrejo, Dusun Karanganyar, Kecamatan Gemukmas, Kabupaten Jember. Gampang lur golekane. RT 2 RW 2 Karangrejo. Wis ketemu wis. Goleki omahe Mas Gunawan cabe. Wis ketemu. Nah, ini harganya 5.000 per batang Mas Gunawan ya. 5.000 per batang. Wis murah nemen lur. Kamu lek nek lainnya itu mahal-mahal lur. Nek kene sik terjangkau harga sahabat lah iku wong lah iku. Jadi aku ndek kene iki buruh lur. Buruh ben entuk yes minimal kena kayak tuku rokok ya dah. Timbang diem meneng lur. Cabe ini kok ngene. Tapi asik ngunduh cabe iki asik. Ya. Timbang nganggur ngrasani tonggo ya toh. Mending ngunduh cabe. Bener Mas Gunawan iki. Makane bojone Mas Gunawan ku gak tau balik teko kene lur. Soalnya ben gak ngerumpi. Ben gak gibah tandurno iki. Ben ning Tegalan ae. Nah, ngene lur. Nah, iki. Lek sing mau arah nemen koyo ngene iki wis kualitasnya wis bagus iki. Iki carane bener-bener cara siap panen tenan nih. Apa kudu ngunduhe kudu muateng kabeh Mas, kudu abang kabeh enggak. Kemunir apa ya kemunir iki apa? Ya kemunir lah. Setengah mateng oleh. Jadi ben gak kesuwen oleh ngenteni cuan niku mau. Dadi wis sak karepmu wis sak penakmu pokoke sementing tanduranmu urip kamu ngunduh tamu dhewe ngono ae lho maksude iki. Nek ngunduh tek tanggane kon dikepruki ya ngono lho maksude iki ngono men. Oke, ayo teko kene lur. Nah. Jan Mas Gunawan ki ono ae. Pertama ki pelopor iki almarhum Ibu Mas Gunawan iki lur. Pelopore sing nandur ki dulu tapi harganya gak kayak saiki, gak kayak sekarang. Dulu paling kisaran 50.000, 35, 45 gitu. Tapi lambat laun tambah ke sini kok tambah mahal harganya. Sampai 100 kemarin hari raya itu kalau ndak salah tak rungok-rungokno 105.000 per kilo. Mas Gunawan sampai meh daftar umroh barang teko hasilnya cabe gitu. Nah, gitu. Jadi tambah ke sini tapi yang nanam itu tambah akeh lur. Tapi heran nih harganya ku stabil-stabil aja, maksudnya enggak turun terlalu jauh gitu. Jadi ya untuk sementara ini tanaman ini ya panenan ini worth it. Kayak cara anu nih worth it.
kayak ning YouTube itu lho. Woktik bekerja dengan baik gitu. Jadi seiso lah jandalno. Wo, kok jaran. Wo, copyright iki kok. Lho kok jarane barang. Lur, ngene sik lur, aku tak buruh iki wis dipecocongi karo juragane lur. Polane buruh kok nyekeli HP ae. Ya gitu lur ya. Jadi pokok intinya nah ini kalian wajib nanam ini cabai jamu atau mungkin ini tepatnya mungkin ya cabai puyang ini. Jadi yang lagi diandalkan cuannya ini kena kerja sampingan penghasilan tambahan tapi lur gitu ya. Tapi sekali tak ingatkan lek ngunduh cabai yo tak amu dhewe aja tak wong liya. Nah, ngono lur. Oke wis ngono dhisik. Tak nutupno buruh dhisik lur. Terima kasih.